Bapak dia. Ada. Delok. Menurutmu warna sing nggo motor iki apik dia, Mbak? Apik sing kiwe, Mbak. Warnane netral, kalem ngono lho. Dadine iso dienggo calana apa cah wedok. Apik kuwi. Tenan. Netral kuwi. Ya wes, nek ngono aku tak ngomong bojoku Mbak dia. Soalnya aku pengen tuku motor iki. Ya wes Mbak dia. Mbak dia. Ya Allah. Nyapa to, Mbak? Sampean kita ngageti wae. Lah. Tasku sing iki apik ya, Mbak. Seneng aku. Iya, apik. Ya biasa wae to wajahmu. Kok kaya niri deh. Ya Allah, ngageti cuma pamer tok to kuwi. Bapak dia. Rene sih lo mampir. Rene, nunggu. Ah, ora ah, Mbak. Aku ki meh masak, Mbak. Anakku kurang maem. Sedih lo tok. Rene lo. Jagung. Ya wes. Bapak dia, menurutmu dino iki aku apik nganggo perhiasan sing ndi, Mbak? Menurutmu apik ndi? Gelang iki apa iki? Ah, apik kabeh Mbak Ida. Dinggo garik dinggo kayak yo. Sampai kok bingung men toh. Ora ngono Mbak dia, aku ki bingung. Soale aku tau meh arisan di kampung sebelah. Ah, sembuh Mbak, sakarepmu Mbak Ida. Mbak Ida. Halo Mbak Ida. Angsuranmu minggu iki lho, Mbak. Durung mbok bayar lho, Mbak. Tenan iki, aku ora ngapusi. Oh, bener toh? Angsuranmu minggu iki durung tok bayar. Lah kuwi Mbak Ida, angsurane dibayar sik. Pamer-pamer tibake angsuran kabeh to, Mbak. Isin aku, Mbak.